Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dulur. Kali ini kita ketemu Mas Odol di laundry mana ini? Laundry kawan kita. Halo Mas Odol, apa kabar Mas Odol? Pi Mas Odol, info nengap. Info nengap. Wah, anjay. Mas Odol ini dari mana lagi mau? Ala jalan-jalan. Dari mana? Pemurai. Alhamdulillah. Gimana udah syuting Mak yo? Ya. Siap. Oh nggih. Okay. Ndak di rubung wong ning alun-alun Mang Madu. Ora apa aku wecel aku iki gak jalan ndangan. Ayo Pak ngale aku. Pak di ucel-ucel wong e apa? Ya Mak Dul, Mak Dul. Ayo Pak lere. Iya. Nggih nggih. Iki Mang nyantai ning endi Mak Dul? Nyantai ning nganu apa Mamang Jinuk. Oh. Rubung cerene iki Mang. Iki ning gone laundry Mbak iki to. Halo Mbak. Mari ngasmo sinten Mbak niki Mbak? Iki laundry niki buka setiap apa Mbak? Setiap hari. Setiap 24 jam non-stop. Oke, siap dulur. Weh. Oh iya ya siap. Halo Papa Lauri. Gimana kabarnya Papa? Ya baik-baik aja ini. Jangan salto ya Pak Lauri. Enggak salto. Sudah boyoknya itu sudah tua gitu loh. Sudah tua. Enggak mampu. Iya. Mampu, guys. Siap. Kopinya diseruput dulu dong Pak Lauri. Ini di depan laundry. Laundry mana? Bisa membaca enggak? Seruput cek. Asik kering. Tim Adol. Mantap. Jika awalnya tak pelinteng mata nih oh. Pelinteng. Kaciplong. Kayaknya apa enggak? Kita ambil sotek. Oh lah ya sing iki judule engko kisinan sing sesuk kita tayangi. Heeh sesuk Bapakku iya judule kisinan iya kuwi iya sing ngedit tapi masuk dadi artis kalunge wis iya gede lur sing urung nambah mek untune lur asik asik ring ndang anjay. Ya, burung tunggol kan sih masih umur 2 tahun. Lah iya, wah di sini juga giginya belum tukul. Lah iya, separe. Di sini ada juga Mbak Mimin. Halo. Ini artis yang vakum. Ayo. Ya Mbak Mimin, kabarnya gimana? Alhamdulillah. Gimana sehat. Kok sampai teko ngarep kandeng banteng emang nyapo sampean? Sudah diceluk Mas Bayu. Oh iya. Ngono iki dadak ngelali to Mas. Ya siap. Ya ngelali Mas Bayu. Piye Madul? YouTube njenengan menghasilkan jemen ora? Alhamdulillah lancar. Alhamdulillah lancar. Pokoknya muga-muga semakin lancar, semakin iya. Berkembang ya Mak Dul. Iki mang sampean mudun dari Pule jam berapa Mak Dul? Jam tengah sore. Jam tengah sembilan. Wah, esok ya sian yo. Iya. Oh, alah. Aku kejar kumpul aku kejar Jogja. Heeh. Dasar mampir kok. Lileng. Oh. Siap. Benar pasar alun-alun. Terus oleh apa emang lamu keliling pare? Olehmu apa olehmu? Jalan-jalan. Oh, mek pengen refreshing toh. Oh, refreshing. Kita kan artis capek. Kita kan artis capek, guys. Shooting terus loh. Shooting terus, guys. Ada liburan, guys. Siap. Anu pare. Capek, guys. Sopo ya? Masul, enek fanmu jenenge Angga Kampak. Sapan? Halo Mas Angga. Halo Mas Angga, Masul ning kene iki lho. Ayo, kon nyekon nyopo jare. Halo. Siap. Neng arep laundry lur. Iki ning kono lur. Neng arep kandang banteng. Aku tapi ndak promosi kono lur. Ya. Ndak promosi aku mek dutune Mas Odol. Mas Odol ki mangke kas kaki Mas Odol. Iya. Wah, Mas Odol gaul sekali. Oh, makan magrebi. Oh, ngono. Ndak nggo matur, Mas Odol. Ora. Nyapong-po kene udan. Nyapong jam mulai. Gua lak numpak sing ketapel ning Papa Lauri lho ya. Nginep kene. Oh, rasa syuting lah. Mampir. Jo, mampir ke Mbak Mimin dulu Dosa ora mampir. Sik to kurang diluk sik. Durasine tambahi sik. Durasine tambah. Heeh. Ya ini ngap. Lah iya. Papa Lauri. Halo. Arte kok apa ya aku? Apa kayak apa? Pak Lauri iki hobine selain mancing apa Pak Ari? Selain mancing ya anu. Apa? Turu. Turu. Rudok sing. Turu apa deh? Turu. Rudok. Turun badak ngiseng. Nah, siap. Anu Pak Ri, dikapan kae oleh salam ke Pak Gleweh karo Pak Igun. Igun saning sumber gedong. Wah, nah, Pak Gleweh, heeh. Halo Pak Igun. Halo Pak Igun sama Pak Gleweh. Ijak hai neh. Ijak hai neh. Salam balik yo. Heeh. Ya mana? Papa Lauri. Jenenge Papa Lauri terkenal ning kono. Kamu dulu. Hari jenenge Pak Hari. Hari ya. Oh, lah ya. Si
siap. Halo Pak Igun. Halo Pak Igun. Kenal dengan Pak Igun? Iya. Heeh, tijah hai kira-kira Pak. Iya, tijah hai Pak Igun. Saya sudah tobat no. Saya sudah tobat. Saya sudah istighfar no. Dan saya istighfar berdosa. Heeh. Istighfar. Berdosa itu. Itu kelakuan yang tidak baik gitu ya. Itu kelakuan yang tidak baik itu. Itu kelakuan setan. Kalau bisa dikurangi. Kan dikurangi ya, no. Harus dikurangi. Siap. Harus dikurangi ya, Mas ya. Anu lur, saya ini tobat apa Lur? Anjay. Anu maksudnya sini wong ya gaul lur, jeremu ora tau ganti pang ambek dastren lek metu ya gaul masamu. Kita sepil dari kaos kakinya dulu. Ini harganya berapa Mas Odol? Lambung lali. Oh, celana harganya berapa? Enggak. Iki tas mangan sambel iki, Mang. Iya, macam anu ku yo. Oh, dulang-dulangan ora, Mang? Iya, mangan. Oh. Pasti dong. Jan penak ya, artis sama deh. Kita kan artis loh. Kita kan artis dong. Jan masuk. Kayak mantan aja lho, guys. Bu, jenengan ge fene Mas Odol loh. Isin, Lur. Isin wangi lor. Ini Mbak Mimin. Halo. Pak Lauri laruh jenengan ke salto, hati-hati yo. Salto kayak cuman karo aku. Lah ya aduh. Lah ya aja lo. Aja lo Pak Ri. Cukup cintanya Mas Odol aja lo ya. Hanya satu. Hanya satu. Satu Mas Odol saja no. Anjay. Ayo wis tak kirim. Engko tak upload nemak yo. Gerek no sama gerek ini. HP-nya barang anyar. Wow, iya no artis so. Artis. Iki anu lur. Iki posisine iki panas banget ngentang-ngentang emang. Sik ya tak ketarane wajahku lur ya. Wis ngene karo wajahku lur. Aku sik tak iki thumbnail lur. Nah, iki lur wajahku. Emang berjumatan lur aku sik sarungan yo to. Emang baru telepon Mas Odol dikabari. Wah, oh, ya adsen ning ngarep kandang banteng aku langsung meluncur. Iya Pak Rian, kita apa? Langsung meluncur mari nek acan jumbo. Anjay. Wes, koyo to mingse. Lah iya. Si ibu mari saiki mari di bojone si ibu. Heeh, saiki mari. Lah iya. Ki aku jarku minggu ki arep munggah terus Mas Odol ternyata. Ternyata wong sik nggone dulure enek sing perlu tendangi ngono. Ternyata ngono lho. Meh 8 menit sik kurang titik. Kacamatamu ndi, Pak Ri? Ndak gowo to? Ndak gowo, guys. Ning kono kae lho. Heh? Ilang ning anu kae. Ning ndi? Ning Pasar Putih. Pasar Putih lho. Piye iso ceblok ya? Kopi. Kacamatanan. Jajal kon nggih kacamatane Mbak Mimin. Engko cinta ta Pak Ri, Pak? Aja lho, engko cinta karo Mbak Mimin. Aku cinta karo aku lho, Pak Ri. Oh, Pak Ri. Madul, pomo Mak Pak Ri cinta nih Mbak Mimin no ikhlas ora sampean? Ikhlas ya, Jan. Yo. Jan remuk. Lah iya. Oleh bojo artis kok. So. Wes, Jan semwanger. Aduh, kok bajingan iki piye iki? Jan remuk. Lah iya. Madul, tutup no Madul. Yo wes lur sing nonton vlog iki ngono. Yo wes ya lur sing nonton videoku cukup semene ae. Wah. Siap. Yo wes lur ya mungkin vlog kali ini cukup sekian ada kurang lebihnya saya mohon maaf. Share di video. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.